Wahum al-mausufun apa nih? 5 tong isor siro lupatmo illal khawasun minal auliya wahum al-mausufuna fi na'tim al-arifun. Kayak gue apa iku gak padha kitabe. Repote gak padha iku apa garai. Sing padha ndelok kitabe sing padha begini. Ngisori pesan hadisi ngisori pas ya. Gak padha. Ya. Rondi ya. Rene rondi ku. Sing kitabe padha iku. Aja sing gak padha ki apa buake gak padha iku. Kita gak bodoh. Oke bingung kan Rondi. Apa? Iya misal apa? Gak bodoh wae ku kok sebuarno kita pe. Nomor piro 40? 46. 46. Oh, betul nomor 5 tong isar siro lupat al-maknunah wa khasa al-gharibah. Iku lho kok mau nduris tok pe ngono sepuh ngono bae. 4 juga 5 iku. Wis. Di ala asroyal maknuna kang kasimpen ya. Wa al asroria wa khawasia lan khasiat yang asma al gharibah. Wis konangan. Kang aneh-aneh. Allati kang lawu sula kang ora ana tumeka wala tumeka laha maring khawasia asroria padha kabeh muya lawu sula labi taklimin lasaran belajar wa madrasatin padha wae belajar ilmu-ilmu laduniku gak iso lantaran belajar lho. Ilmu laduniku bisian-bisian Tuhan moro iso. Tapi kabeh ana dasare, belajar dhisik koyo ngene iki, belajare oleh 50, engko ilmu ladine oleh 100, malah duwe ilmu 150 zaman. Wa inna ma huwa ampene utawi wa inna ma huwa bitaqallubati rahmah bitaqallubatin rujuk di mana? Wa khawasia. Innama huwa amitene utawi gak ana rujuk sing pas. Khawasia apa ya? Khasiat yang asma mau. Iku bitakon lubatin rohmaniyatin. Bitakon lubatin rohmatiyatin lantaran piro-piro iki gak ana cara jane sing asli. Makna asli wae ya, takone bolak-balike rahmaniyatin kasih sayange Gusti Allah. Jarung saiki bisian-bisian Tuhan. Khasiate ilmu ya ilmu laduniku kabeh teko bisian-bisian Tuhan. Wa ma wahib lan pira peparing robbania kang bangsa pangeran. Ya teko peparinge Gusti aja kuwatir sampean. Nek sampean sanggup nggo bakal
oleh ilmu sing teko dhewe-dhewe mara iso kabeh teko ngene kesanggupan. Sanggup contone nyocokno gelombang kanggone radio, nyocokno nomor kanggone nelpon halo cocok balik maneh. Dijawabi. Ilmu juga begitu. Qala Allah Ta'ala Gusti Allah ngendika yulqir ruh min amrihi ala may yasha min ibadihi yulqi paring sapa Allah ar-ruha ing ruh. Min amrihi amar karo maknane jaya. Sanga alam amare Gusti Allah, semakna perintahe lho, keliru lho. Alam amar iku antara alam malakut dhuwur karo alam jabarut, alam Tuhan, tengah-tengah ana jenenge alam amar. Alam amar alame ruh. Menungso iku ruhe iku min amri Rabbi, teko alam amare Gusti Allah. Ngisore alam jabarut, alam Tuhan, dhuwure alam malakut. Iku jenenge alam amar. Kanjeng Nabi tau takon alam amar bisa Gusti Allah. Khulir ruh min amri Rabbi. Ceritakan ruh, gak mampu. Dadi ruh sing dadi sampeyan iso urip iku muga ana ruh alame rono alam amar di atas swarga, di atas alam malakut itu jenenge alame ruh min amrihi. Dadi ngarteni amrihi lho. Aja perintah Gusti Allah aneh-aneh ae. Nama satu alam diparingno alaman yang atase wong ya sak kang ngersakno Allah min ibadi sanga pira-pira kawulane Allah. Samane iso urip muga duwe ruh ditarik buyar gak karuan. Ruh supaya iso manggon nang swarga digekno bodi. Dadi sampeyan urip nang donya iku gawe awak kanggo bisa urip nang swarga utawa neraka. Lah ruh urip nang donya digekno awak. Gawene nang njero weteng sampeyan niku. Suwene 120 dina. Nang njero weteng sampeyan sak weteng 120 dina wis ana jenenge awak. Bodi baru menungso mlebu renggone ati sampeyan. Akal bae kemanasiat manggono utek sampeyan. Iku gampangane sampeyan kudu ngerti sampeyan saiki urip nang donya iku kanggo awak besok urip nang alam akhirat. Mergo roh iku gak iso urip nang swarga, gak iso urip nang neraka, kok roh luwih alus timbang swarga, roh luwih alus timbang neraka. Cek iso urip nang swarga digekno awak, saiki gawe awak. Nek kelakuane apik sak getaran sak ketipan besok dadi kaapian aja maneh kadek sak kebu-kebu. Wis tapi kudu ngerti lho saiki saiki roh urip nang donya digekno awak iki lho. Besok urip nang swarga digekno awak maneh. Hati-hati sampean urip nang donya gawe awak lho kanggo besok triliunan taun nang nggone swarga utawa neraka. Iku maksudnya yulkir ruh min amrihi. Ruh iku teko alam amare Gusti Allah. Didono renggone sampean lho saiki ruh ana jerone bodi sampean. Nek jero bodi sampean gawe awak kanggo besok no akhirat miliatan tahun. Hati-hati temenan lho soalnya tak bulan bali aku gak ngerti maksudnya ruh mbek amri. Wa qala ta'ala dzalika fadlullah yu'ti may yasha. Wallahu dzul fadlil azim. Dzalika utai mengkono peparing yu fadlullah peparinge Gusti Allah yu'ti paring Allahi ing fadl man ing wong yasha kang ngersakno sapa Allah. Wa ta'ala kudzul fadli andone peparing al azim kang agung. Apa termasuk peparing sing mulya yaiku sampean dadi wong Islam. Sampeyan gak dadi gak oleh peparing kok wae dadi PKI sampean gak karu-karuan kok Jakarta kono umek. Gak percaya Gusti Allah, PKI itu kafir, gak percaya Gusti Allah. Terus dawuh Gusti Allah, wa rabbuka utai pangeran sira al-ghani zat kang sugih
Dzurrahman duweni kasih sayang. Gusti welas asih wa yu'allim lan ngulangi Allah kum ing sira kabeh. Saman diulangi Gusti Allah lho ma ing ilmu-ilmu lam takunu kang ora ana sira kabeh. Iku tak lamun ngerti sira kabeh asale biyen sampean gak iso lho malih iso lantaran ngaji mondok ngene iki. Sing paring ilmu sapa Gusti Allah. Ilmu digo mulai besok miliatan tahun ana ing akhirat, ana ing swarga. Fakul hadi utai sekabe ikilah pirang-pirang hadi ya rujuke ilmawahib ya munggah papat jirolu rohmaniyah wa mawahib kulu hadis kabeh ikilah ilmawahib peparing maksudnya iku nama ya ai bener tayi hadhi iku mimmawahibilas tang saen pira-pira peparinge Gusti Allah. Saman diparing mata iso ngawasi kuping iso ngrungokno kabeh sampe mondok kaya ngene iki mergo oleh peparinge Gusti Allah. Fa idza dakhala al abd nalikane mlebu fa idza wajala al abdu wasola fa idza wasola iku keliru tulisane sing bener wasola ya fa idza wasola nalikane tumeka al abdu sapa menungso ila Allah maring Gusti Allah nek menungso wis sowan Gusti Allah min haisu ausola sanga sekirane nekakno sapa Allahu ing abdu afadho alaihi mongko ngloberno sapa Allah alaihi marang abdu nek banyu lober dah mini ami so pira-pira nikmate Gusti Allah al jismiyah kang bangsa jasmani. Wah nek gampang iki oleh nikmat jasmani sama niki ya. Diparingi Gusti Allah lho, kaya apa iso kerasan nok pondok oleh nikmat jasmani sampeyan. Mini ami keliru cah iku bukan jasmani aja. Meneng wis sampean al jasimah ta ya. Iya. Jasmani ya. Ndek mere sampean. Ini al-jasimah maknanya agung ya. Ini jasmani. Aku mau gampang tek katok. Nek mantu al-jasimah kang agung. Ma ing barang yushiduhu min asrori asma'i. Yushiduhu kang nyuduhaken sapa Allahu ing ma min asrori asma'i gak keliru ya min ni'ami al-jasimah ma yushidu nyudono pemahu ing Allah dibalik ya nyudono ing Allah min asrori asma'i sapa rahasia asmane Gusti Allah sampeyan ngaji koyo ngene malih lho oleh pituduh ngawuri pira-pira asmaning Gusti Allah wa khawasil huruf lan khasiat-khasiat yang huruf gara-gara ngaji mari ngerti lho huruf kabeh kono khasiate padha merek buah-buahan kabeh ana kandungan vitamine alatikang turu kibat minda kang kasusun minda sangka ail huruf apa tilkal asma mengkono-mengkono asmaning Gusti Allah asmane Gusti Allah tulisan huruf Allah alif lam ha. Jadi tiap huruf iku ana maksude. Ana kandungane. Akibate fasummiya moko den arani sapa Allah ku kabeh Al-Karim Al-Wahhab Al-Karim
Karim maknane macam-macam iku. Kene penak apa? Al-Karim kang luman ya, kalim ana makna mulya, ana makna kang luman Allah kang akeh peparingi. Gusti keluman lan peparingi akeh. Wa amma idza amkana tanzilu a'dadil ismi wis bab jeruan maneh. Nalikane anapun nalikane para amkana nalikane iku gak ana cara jane maneh apa tanzilu a'dadil apa nata angka-angkane asma nalikane mampu ya apa tanzilu a'dadil ismi nata pira-pira angka-angkane asmane Allah. Saya tulisan angka ditulis iki yo kena uga mengkape sing penting ngerti karepe al-wahid kang siji fi murabba'in dalam rajas segi 4. Wa aradhalan ngarepno sapa at-talib kang nyubrih sampean ngarepno nggunakno angka-angka tentang asmane Allah kaya Allah tulis angka 666. Kenapa aku tulis 6 kok kumpulan dari angkane huruf Allah. Alif lam ha alif 1 lam 30 lam 35 juga sudah wadudun. Waudal angka 20. Upamane ya boleh juga ditulis angka tapi kudu ngerti karepe. Padha Jawa tulis 9, kok Jo 3 6 jumlahe 9. Dadi ana angka 9 wong Jawa ngono. Lah iku gampangane. Iku kok cara saiki kasarane angka iki kena. Tapi wa arada sab atole wong kang nyupri ayat jemaah yen to ngumpulno talib baina dadi antara angka-angkane ismu wa hurufe ismu. Kadang-kadang hurufe mbek angkane ditulis. Wadudun waudal tulis mbek 20. Pirang-pirang ngono mau. Ditulis digawe raja kanggo wadahi donga kanggo jimat fi murabba'in dalam raja segi 4. Fa'lamu kok agawe yo sapa at-talib monggo kena. Wa ilam yumkin lamun ora mungkin apa tanzilu adati nata angka-angkane ismu. Ane angkane ditata gak iso balik jumlah kolome fi asgharil murabba' ing luwih cilik-cilike raja segi 4. Wa wa ta asgharil murabba' iku al musalah raja segi 3 paling cilik segi 3. 3 miring 3 mengisor 3 berarti sumahe 9. Iku paling cilik wadahe oparane iku huruf yang ditulis kanggo donga. Kasmi ka asmane Allah Ta'ala kasmihi kowe asmane Allah Ta'ala huwa wasmi ta'ala ahadun teluan huwa ini kok di loro ahadun telu wa ghairu dzalik lan liyane mengkono ahadun. Ono mana sing jumlahe mek 3. Lah ya huruf mek 3 ta. Minal asma so pira-pira asma. Ma utai barang layu mungkin kang ora mungkin apa tanzilu adati nata pira-pira angka-angkane ma. Akola halil wisidik min khamsata asyar sangga 15. Ora jumlah ke 15 akeh banget. Gak mungkin sakmuna akeh ditulis fil musalah dalam raja segi 3 kakean angka. Kalau memek 9 telu. Wa min arba'atin wa salasina ing dalam 34 fil murabba ing dalam raja segi 4 juga kamot. Kudu gedhe namane. Pamudo afahu ta tikel-tikelane mudo afamu nek ditumpuk-tumpuk sampai gak kamot ya.
Nanti muka hilang. Famudo apa tuh? Khina idin ya. Khina idin nalikane kila layum kinu, gak mungkin kakian ongkone lah kolome kurang. Famudo apa tuh? Wajibatun wajib ya ditikel-tikel no. Wamane kok telu ya telu ping telu dadi 9. Waya utai mudo apa? Iku adur baine ngatasé den pingno adur baini ing ngatasé macem loro ima antudroba tau ndroba makna dipingno lho ya ngepingno macem loro ima antudroba ento ana kane ento den adadu den pingaken den dikelaken den pingno cara saiki den dikelaken apa adatu pira-pira angka-angkane adatu apa pira-pira angka-angkane munggahe atau ismu ya tulis njobone ismu kadang-kadang fi buyutin fi buyutidal ilmi fi ing dalam pira-pira bet iku maknane asale omah itu kolom-kolome ya isaan padha kabeh buyut dal iku maknane padha susunane wifik ngono gak padha kolom-kolome susunan wifik yang gawe gambar kotak-kotak jenenge wifik lha kolome di total piro au fi adati huruf ing dalam hitungane huruf-huruf wifik utawa hurufe kakean lah kolome mek kurang wa fi kilal wajah ini dalam karo-karone wajah loro ingkana lamun ono al ismu apa asmane Allah sulasian bangsa 3 hurufe wal aulata kang le utama iku waduhu unyeleh ismu fi musalah dalam raja segitiga wayakunan ono apa dari kal ismu kono mengkono asmo asyarif kang mulya yukut bulwifki puncake wifik wis gawe wifik puncake was jumlah paling notok dhuwur gak kena di ungkuli maneh wa ing kana lamun ana al isma fa asmane Allah rubayan bangsa 4 hurufe 4 ya fattalabu mukhayyarun tekang nyupre ku den sekarep wis sak karepe saiki fiwat dalam nyeleh ismu nih gawe raja lho fiat musalah dalam raja segitiga telu jumlahe 9 nah carane kaya apa ya kuno napa dari kal ismu kono asmo kutban lahu kutban dadi puncak lahu kedue wifik mau kutub ya ke puncake au fi murabait utawa dalam raja segi 4 wayakunu baitun ono tulisan njaba apa iku baitu sa izawiyah tulisan njaba wayakunan ono apa baitu sa izawiyah apa kolome sa izawiyah sakjane padha bae iku bait iku BT sa izawiyah iku maneh sakjane bet mbek sak maknane padha BT kolome pojokane wifik al yumna kang tengen zawiyah pojokane wifik al yumna kang tengen itu ditulis saya engko ngerti dhewe nguri alimana kang sisih tengen al akhir kang kari wayakunu iku minal kutril awal sangka welarian kang pertama macem-macem ya atuli kang bangsa dawane wa amma idza amkana anapun nalikane mungkin
mampu mungkin tanzilu apa noto ismu niso ditoto biangkana kan yang tono kulau kedua ismu sulusun sokihun apa sepertelon kang pas kang sokeh wa adatu dari pira-pira ongkone sulusun ya aja ismu tapi ku nyukupi apa adatu nek ono bahwa mukhayyarun bahwa mongko utawi ail ismu ya mukhayyarun dan sekarep aidon kalemaneh fi mudu apa dalam tiklane ismu wal ula tekang luwih utama iku tarkul mudhafa ninggala den tikelno fima ing dalam barang tafi a'daduhu tapi kang nyukupi apa adatu pira-pira angka-angkane mama wa wajibatun lan iku wajib gak kena dirubahi fima ing dalam ma barang mau la tafi kang ora nyukupi apa adatu pira-pira angka-angkane mane gak cukup dipengno walayak talifu ora beda-beda al istintok apa ngucapno bikhtilafil wad'i beda-bedane susunan bal haisu nuzilat balik sekirane nuzilatil a'dad den tata pira-pira angka kana mongkono al murad apa kang den karepno isbatu istintoki ma yaiku netepno istintoki ma sakno ngucapno barang kaya ngrepoti istintok yang dadi dadi omongan ma apa bae maksude iku fa inna istintoki ma ai apa bae fa inna kula adatin saat temes kabeh angka iku stuntika kena den ucapno apa adat kena digawe ditonton sampai dadi pengucap fa endi mau ula adatin ustuntika kana ono apa adat iku wa kullu da ustuki kana milkan wala tiban bihtilafil wis angel dimakna tekan dimaknani bae sak tepake iki apa undang-undange gak ngalor gak ngidul wakul adatin untuk kana milkan mereka den milikin wae wakulu adat SKP angka ustuki bakang den toto apa adat kana ono kulu adat milkan den miliki falak tibar mongko ora ana kawilang-wilang gak usah diurusi ora ana kawilang-wilang bihtilafil wadiyat kan beda-bedane susunan-susunan wala bihtilafil istiqabat istiqab lan ora beda-bedane ya tatanan-tatanan wa yumayyazuan din bedakno al istintok apa ngucapno dadi pengucap nggo susunane anil istiqab sangga dadi tatanan bi anal kurang ya bi anal istintok kan kurang tol kurang tok ilang ya bi anal istintok lan sak temene ngucapno yukut damu den dhisikno fi dalam istintok
al aksar apa kang luwih akeh alal akol ngalano ing atase luwih saithik wal istiqab yukodamu den dhisikno fi ing dalam istiqab wal akol kang luwih sithik alal aksar ngalano ing atase kang luwih akeh. Wadil qaidah utai kila undang-undang mutor iku lumaku fi kulli mustantok ing dalem kabeh barang kang diucapno nek kabeh ndadekno raja-raja wa mustaq lan kang den tata mahadat kaus nata ngono ya ing hadil qaidah sapa al hukama para pujangga wis ngatur kena nata para pujangga biyen nalikane ndadekno Asmaul Husna dadi raja al awal kang kawitan wa akhadhuha lan padha ngalap sapa hukama belajar ngalap ing qaidah hadil qaidah anil Hurmus sangga Hurmus Kiai Hurmus alaihi salam. Fal usul wis entek waktune pembingungi wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.